Ayo minggat to kono. Terusan wong ewang. Jual-jawel koyo ngene sing amat ganggu wae. Bial dadi angka 8 bisa ning kono. Ora ri. Rusak kegilir cekat. Beh milo, masyaallah. Aku pengen recohi mama aku masuk gak. Ojo yo ri mas. Ayo, mulai ra. Besar kamu rambutku bak londot kabeh kok Pak kabeh. Nesura. Ayo, nesura. Kok nesu kongkon rumah sana ngene iki opo? Nesura, ayo. Ayo, balang watu. Ri ya Allah Gusti, aku iki tuku selantek seragam ngewang, delok te ludes kabeh iki lho. Lah piye terusan? Ayo minggat to kono. Terusan wong ngewangi ora malah. Ampun. Wong kok Lah nya, gak apa-apa kan alon-alon to, Ma. alon kan tambah rusak. Wong kok mlebu patak arkemu weng kok.